Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Halo Rek, kalau lan rencang-rencang kelompok itu bani maosaken teks narasi kanthi irah-irahan COVID-19. Pandemi COVID-19 isi ora bisa dikontrol. Jumlah penyebaran sing akeh ndadekake virus iki angel diberantas. Nyatane, ing sawentara kasus, sawentara wong wis kena infeksi COVID-19 luwih saka sepisan. Salah sijine yaiku Andarta Ongko Saputra. Andarta ngakoni, sadurunge vaksin COVID-19 ditemokake, dheweke wis kena infeksi COVID-19 ing taun 2020 kanthi gejala. Sakwise dadi slamet, dheweke banjur entuk vaksin saka pemerintah. Ora suwe, sawise divaksinasi, Andarta lara COVID-19 kaping pindho. Nanging, nalika dheweke diserang COVID-19 kaping pindho, gejala kasebut luwih enteng. Kaping pindho praktis ora abot banget, biasane ilang mambu rasa nanging ora pati banget. Ujare Andarta nalika mbahas ceritane ing forum World Vaccine Update. Miturut dheweke, prabedan gejala kasebut bisa dipengaruhi dening wong bakal, yaiku status slamet lan minangka wong sing wis nampa vaksin COVID-19. Aku mikir iki amarga pisanan aku selamat. Kapindo aku wis divaksinasi, dadi kanthi vaksin paling ora bisa duwe pengaruh sing luwih enteng. Ujare Andarta nalika nuduhake cerita ing forum. Sanajan ana sing wis nampa vaksin, ora ana jaminan manawa wong kasebut bakal bebas saka COVID-19. Nanging vaksin bisa nyuda gejala sing dirasakake dening panandang. Cekap semanten atur kula lan rencang-rencang kula. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.